Fred. Lapo? Karet deh. Ya aku sampe budi. Mati Fred. Kok jadi titik iki. Di, jaluk titik ya? Iya, oke, cuman. Di, suwon ya. Bisa sabar iki lho. Itu kok foto iki. Nih. Ini bayang buat nabrak. Pohon sih. Tif, nama malo kurlo antala parangi. Oh, bisa. Untuk tak bisa. Dan. Loh. Lagi. Turu tadi. Ayo medaan ayo. Rek, ono batu borek. Ayo ditolong ayo. Ayo. Bisa langsung dewe kan, Mbak? Apa is teh? Stop, ini bisa. Sun ya, Le? Iya. Oh iya. Sun. Wis, tak balik sih ya. Nggih. Ayo, Timba. Yo. Iya, kok ono kene. Ayo balik wis. Ayo wes. Motor apa ini? Apa boleh? Apa, Mas? Tak tinggal sih ya. Yo. Vin, kok DM ku rame, ono apa ya? Ojo-ojo pas wingi viral. Alah, apa sih, Tif? Loh, apa iki? Mbak Di, Apa? jaluk sangu Pak. Iya, tak kayak kurang ae kayak apa? Tak lo sangku, tak gendang tekan kancaku. Delok. Sorry, maaf. Apa ta sepurane? Mbak, sing ngati-ngati yo. Sepurane, gak ketok. Mau dijak ngomong adekku aku mangke. Alah, iso ae sama niku, Mbak. Iku Divi gak sih? Loh, aku kenal ta? Iya, iku kanca kelasku. Oh ya wis lah, ayo merono. Ayo. Loh, kok bolos? Loh, awakmu apa gak terus kabeh? Ya apa nang omahe aku mbek lulu. Kayak ngetno awak ben ganti kambi ben gak masuk angin. Iki, Tif, namanya. Kamu apa tadi? Mboten apa-apa ta, Mas? Gak apa-apa. Ayo wis, gak apa-apa ayo wis. Oh, nggih, Pun.
Iya opo iki, Mas? Sing kena ta lah. Makane iki wis maju iki. Woi Mbak Bret. Oh iya le. Gak tau kenal, Mbak. Sing ndi sih? Sing Nah, sing tau kene tabrak ae lho. Oh iya. Ayo separane. Sik. Kok ilang wae? Oh, iku ana wong tak kono ya. Ayo. Anjay wong. Oh, Balik nggih. tanglet. Nggih. Jenengan ketinggal, Mbak. Ngelintang tem mriki. Mbah sing endi? Mbah ndek kene sing liwati akeh. Mbah sing wau niku sing mlampatan mriki niku lho. Oh, Pak Bret ah. Oh nggih niku nggih. Wah, niku iki sampean lurus, belok kanan wonten omah ijo. Oh nggih. Nggih, Suwun. nggih. Nggih. Hati-hati ya, Le. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa le? Niki badhe Wis mlebu ae sik ayo. Ana opo yo rene? Ngoten Mbak, kula kali kanca kula iki badhe numpang punten lagi nabrak sampean, boten nulung sampean. Wis nak apa wis le wis wingi-wingi wis sampe. Boten napa to Mbak? Iki nak apa won. Waalaikumsalam. Terus korek. Masih Pak. Pak. Yuk. Yuk. Lah mbak sing ini ngukur gak sih? Iya li, sing ini mbak video iku gak sih? Iya, sing disalwe gak sih? Iya. Kamu dua sih, wis ra. Oke, aku apa? Mbak, kula nuwun ngapunten amargi kedadean kula wingi nggih. Ngapunten mbak, kula boten nulungi. Nduk, mboten napa-napa. Mbak wis nyepurani kok dadan iki. Dadan iki sok sampean gawe pengalaman gawe besok-besok cek dak diulangi maneh. Hati-hati ya Nduk, lek mlaku-mlaku. Aja sampe gak ditulungi maneh. Oh ala, anak gaya ta Mas? Iki lho sing wingi. Oh, ya wis. Sing wis mari jana mari. Nyang cilok-cilok dinambah bareng ya. Iya. Oke, mari Bu.